Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biwen biyen mulo aku ra wis kondo. Aku wong nista ora bondo dunya cok mlarat wong tuamu pangkan aku rekoso uripmu wis moyo. Sane wong randuwe tresno tenan kok anggap sepele. Sliramu teko palakrama srengenge mlantarane yen bengi rambulan jenenge kaya angin rasane wong randuwe tresno tenan kok anggap sepe. Tempe sorene dadi dele tresnamu mung abang-abang lambe. Ya matur suwun sami-sami.